Pun Karipten Prabu Raja Kelana Sewandana ingkang kathah para kayen raja saking negeri, para manca, para menteri, para bupati nganti cacahe 1000 negara ingkang gandrung kayuyun kalan kusumaning ayu kang jejuluk Dewi Sangga Langit. Mula hanyaraya para raja manunggal nyawiji badhe nglamar kusumaning ayu Dewi Sangga Langit ingkang coreng cerita kedadosan perang tanding bebasan perang raja 1000 negara.